perutnya kok berdarah. Ini suara niu ngebrebeki wong ae. Nandi ya kan ini. Oh, kok lampor loh. Aduh, apa aneh gini? Oh no. Oh, kurang ajar cinta kucuk. Berbagi bedok-bedok itu bengak-bengok ay. Aku gak peduli bedok, gak peduli pengi. Lapo kon kok cepet kene? Ane goleki mendol lah kon yo. Aku rene orang goleki mendol, goleki sambal bacat ambek sego karo jangan sop. Anjane lek ya purmu kemalan ya dokan ae kedien. Ojo kakang cangkem, ojo kakang nyocot. Lek wani ayo lek ambek aku. Lek kono lewat los. Lek ngentekno kono gak usah senjata. Ono nang kene pedro sik foto wayon-wayonan Lapo kon niku ganggu aku ae. Kon niku sapa sih? Kok senane ganggoni wong ae. Iki aku benakno iku. Gak iso apa iki. aku sih si pincang tok buat batu kon iso metu kok totokanku lek kon iso dikitik-kitik. Mimpi ini biasanya seperti ini. Oh, kok kayak ini tuh. Itu ada bunga mawar. Tapi biasanya mimpi ini sebenarnya bunga pan. Wong coba ikut ini sekarang. Laporo, wiro, kon ana kene kira. Wah, Bob. Delok ulo. Oleh ulo. Yo wis, lek ngono aku tak balik. Apa krungu abane kere lan nandi kere yang Kudu kerek iku guru. Abane Wiro iku lho, mbok lapo iku? tak pikir nek kere terus tak pentung. Awak nanya kita ngomong kira-kira yang kampung kok gini kira-kira. Mintili. Nanti ae, ora tau ketok suwe saiki. Kon iki pancet ae. Nanjan yo kangen kaya apa? Ya aku yo pertama ta Gunung Semeru, ilmuku yo tambah dhuwur. Bantek kon iku. Kate bantu aku. Ya gak mampu. Gak mampu apane? Pakai seorang laki-laki yang ngalah ta. Masuk hati menang tok ae. Ngalah-ngalah, ngono tok wis goleng kok jarine gak mampu. Oh, bucin. Sok ngalah. Remak.
Lho kon ngomong apa? Katanya Pak Wiro ah. Ayo. Alah, wong dhisik mlayu ngono andek nantang-nantang. Anjen mani bel kloan, ayo nyoba saiki ya. Mbekne kabeh ku aja kok gagai dhewe. Dataku ndi? Data tetep matamu wah. Lho mlaku ora teteng ngono kancing lawan aku. Pendekar klucuk. Enjane kepreset gendeng. Ayo gelut ayo. Oke. Ketemu gelut. Lapo wong loro iki. Wis gak apa-apa. Tak delok ae sapa sing menang kira-kira iki. Ya gelut lapo iki. Alhamdulillah, wis kalau sing nulungi enggak dhewe. Awakmu biar nang dhewe. Ayo. Hop, tak dudu jurusku sik. Hop. Terus apa? Terus ketek mana ya? Jurus ular tangga. Ayo, tokno jurusmu. Oh. Narik kocok mlayuan no. Oh nih aku gak iso. Ngene iki opo ngene iki? Ancuk sekaliku gringingan iki, cuk. Sekaliku lho gringingan. Kalau aku tolong ngono lho, bengok. Ada kresek-kresek iki apa iki? Ulo iki koyokan. Ayo dhewe gak sapa lagi. Karena wis ulo aku cek nyokot kon, yang penting aku gak dicokot. Yo, jalan ini ya. Rukun. Kurang ajar, gak ditulungi tambah peringisan ae. Iki ngono kemeng aku. Hancur ya ora ditulungi tambah diguyu. Itu wong gak patung. Dek lampor. Ambil pek Sinto. Lapor dari patung begini iki. Bong, kebong tulungan aku, Bong. Lah lapor nulungi sampean. Buruane apa? Tak buru anakku. Gelem ora? Kalah lari kok iku duwe anak ta. Saruku kok iku duwe murid grandong sing rupane kok gimbal iku. Wong murid kok dibalimu kiyo ngono tawane wong. Gombal ndeng gombal untuk gimbal, gombale mukiyo. Rame ndarano weteng mules iki. Oh, warga gandang gerai, kan coba aku mau buntut mulu. Antote amne Pak biatang gembuleng. Ora ndas melu ae malah gak iso nutup erong iki. Ya wis tak tulungi. Syarate kudu sut, sing menang tak tulungi wis. Lah ya apa tesu? Wong obahe gak iso kok. Ya wis, aku wis sing ngesutno. Nah, iki wis. Lekone. Terus sapi apa iki? Kae kok ngene iki. Wah, kok Iya ndene bener. Wong iki yo oleh balasan nek gak koyo ngene burung itu apa? Telus jae, dan tambahan. Oh. Anggone yo Ayo. ukurane wis luwe iku. Bulan iki ae. Tolong, langsung air tuh.
Kira. Ya sih, mau wong gendeng-gendeng iki gak ada aturan. Karo tinggal dek ngene, cek mekungkung dek Ya saya dhewe. tinggal deh golek muridé. Kesudah gunung, terus seger, nyalai. Lah, kayu seladi. Saman sapa aku gak tau roh. Loh, masa gak ro aku? Aku iki Sobri. Ya kita kok gunung batu iku lho. Halo, kok beli supri kok gak roh aku sih. Oh, kok tak ro aku makanya kita gunung. Terus kenal kali awak iki. Terus wedhus ya apa kok nginti kae. Loh. Iku mang wong ta. Loh, guru. Tak kira bongkokan iki mang. Lapo-lapoan guru sampean iki iki lapo-lapoan. Lho, nang iki aku iki benakno, aku gak coba. Oh, njak diwarasno, dibenakno. Ana syaraté yo. Senjatae lunas wis pokoke. Ya. Oh, mulai kocok. Ya wis kok aku benakno iki ya bano ya tak lunasno. Oke. Enak koyo. Apa kok koyo ngene mau? Kalau ana wong sing topi-topi kok ajaran nih kok sing gawe aku gak coba. Oke. Kalane. Iku ana wong topian paling ya iku. Ajar ae wis suwen. Wong topian. Ono apa kok celuk-celuk aku? Kelapo? Kon sing anu guruku mang yo. Musuh iki aku, dudu guruku iku mang. Apa? Guru sapa sing kok maksud iku? Wis kakek ngomong wis. Katilah apa ae awakmu iki. Rupane sakit tenan wong tak coba Iku. Sik koyo ngono ae nglawan aku. Wengi peteng dedet setan wae wedi liwat nang ngarep goa batu hawane jan krasa bangsat ono kenaro metu lakune pincang tapi nekat sapa wani nyedek ndasmu pecah ra iso sambat Bardo si pincang pendekar duwe hati gak kakean cocot musuh mesti modar saing leku mak isi sayang karo nyowo sing bokowo ojo